Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa BMI TV di mana saja berada, dari yang berada di Indonesia maupun mancanegara. Pada hari ini, hari Senin, tanggal 24 Maret 2020. Berhubung pemirsa, ini hampir semua pasien saya kena santet. Umpomo sampai take ilmuku gelem opo gak, kita tawari lo ya, nek gelem yo amane, nek ora gelem rasa diamane. Intine awake dhewe ngibadah bareng-bareng manembah marang Gusti Allah, saling mendoakan. Awakmu wis anggap dadi anakku dhewe. Gelem apa ora awakmu? Yo tak dongakno ben dino. Kosok dari ini aku yaitu gak nonton. Lalu pemirsa, siapapun yang pengen menjadi anak saya, cukup dibilang di hati, aku anak Mbak Taman saya. Tetap tak dungamu ning endi wae panggonanmu kabeh, baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Masalah mandi apa ora mandi, dungane awake dhewe tergantung Gusti Allah. Ingkang ambubo amiseso ingkang daneni sekabeh payune mahe. Jadi anak tenang, ya, baik yang ada di tempat pengobatan maupun yang ada di rumah, ikuti saya. Nanti ilmu saya transfer otomatis langsung ya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
niku ping sulat ya. Luwe akeh luwe kita. Jamu sekali ngosodo iku yang den waca mandi. Barokah uripmu ing donya lan akhirat. Dadi maca sajat sabdonen awake. Mongko penyakitku ilang kabeh. Masalahku lenyap kabeh. Masalahku lenyap kabeh. Yen enek santete. Santete. Gendang pelete. Gendang pelete. Fitnah sak tumbali. Fitnah sak tumbali. Podo mati kabeh. Podo mati. Cabang-cabangi. Cabang-cabangi. Mati ni kersaning Gusti Allah. Mati ni kersaning Gusti Allah. Ilmuku podo. Ilmuku podo. Kekuatanku ya podo. Kekuatanku ya podo. Saking Gusti Allah. Saking Gusti Allah. Pasukan-pasukan perangku. Pasukan-pasukan perangku. Ya podo. Ya podo. Saking Gusti Allah. Saking Gusti Allah. Pikirku. Pikirku. Lan selawatanku. Lan selawatanku. Ya podo. Ya podo. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Nyating sum pikir lan selawatan. Nyating sum pikir lan selawatan. Berbarengan Gusti Allah. Berbarengan Gusti Allah. Berbarengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbarengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbarengan para rasul. Berbarengan para nabi. Para nabi. Para wali. Para wali. Lan para malaikat. Ya Allah Allah ismu dzat jenenge dikir ismu dzat Allah Allah. Ben suwidak 6 terus sampean dungo. Contone ngeten. Allah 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 Allah. Wis ben suwidak 6 dungo niku. Gusti Allah kula lara nyuwun tapa panjenengan panjenengan paringi waras. Allah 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 Allah. Dungo meneh kajatmu apa ya Allah utang kula kathah panjenengan paring rezeki ingkang kathah dumateng kula supados saged nyaur utang Allah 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 kula sampun simah 2 taun 3 taun dhewe gadah panjenengan paring putra ingkang saleh saleha Allah Allah dan seterusnya yen wis dungamu tutup tekan pucuk entek ora enek sing den unekke meneh lanjutke maca dzikir nafi isbat kalimat tauhid kalimat tahlil la ilaha illallah la dikira la ilaha illallah iku jumlah minimal 33 luwe akeh luwe ukom terus dikir anfas huwallahu wallahu huwallahu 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 ayo huwallahu wallahu wallahu huwallahu wallahu dikir iki lewat lebu metune napas diniati nggugah penyakit kabeh ben umure dawa awake sehat. Wallahu wallahu. Wallahu wallahu maca minimal sing 33. Telu luwe akeh luwe utama. Lanjut dikir ismu sifat.
Ya kayu ya koyum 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 minimal ping 30 luwe akeh luwe utama. Lanjutkan dikir diskusi patiane. Ya Jabar ya Tuhan, ya Jabar ya Tuhan, ya Jabar ya Tuhan, ya Jabar ya Tuhan. Diwaca minimal ping 30 luwe akeh luwe utama. Lanjutkan maca surat Sulaiman ilmu pasugihan sugi bondo sugi dunyo kersane Gusti Allah iki wacane ben rezekiku akeh iso nunduke demit penyakit termasuk santet dendam balet tunggal fitnah ya. Lan perkara ala poe saka kejatane makhluk langit makhluk bumi wacana sing tenan awakmu kok bakal kinasian wong ya kinasian Gusti Allah bolone sapirang pirang pamonmu gedhe ambyor di mata masyarakat api lan mugia di matane Gusti Allah juga api. Apa sing diwaca? Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Waktu maca innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Diwaca minimal pengsu 11. Lanjutkan dengan membaca basmalah minimal kaping 1. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yang supados pamormu tambah gede disenengi Gusti Allah, disenengi umat sak ngalam dunya, gak duwe musuh. Dungamu mandi macamu ping 786 kanthi ikhlasing penggalan. Badhe iku maca dikir ismu sifat lagi Asmaul Husna. Apa sing diwaca ben rezekimu lancar gangsar adem ajam tentrem ora kantong dolo tapi kantong sumah. Umpama diutang iso nyaur. Umpama duwe celengan, celengane tambah suwe tambah akeh. Banjur apa sing diwaca? Istiqomake maca ya Allah ya Latif ya Latif ya Latif. Monggo ya Latif ya Latif ya Latif. Ing saposong niku dilanjutkan maca ya kafia mughni ya fatahu ya razzaq. Ya kafia mughni ya fatahu ya razzaq. Ben 11 min. Luwe akeh luwe u. Lanjut. Ya ghaniya mughniya fatahu ya rajab. Ya ghaniya mughniya fatahu ya rajab. Minimal pengsu kelas lurakel ya utama. Dadu iku wiritan jangkep dikir jangkep. Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Diwaca minimal pengsu kelas luwe akeh luwe utama. Sapa sing gelem mikir jangkep iki? Awake sing rusak dadi utuh. Saraf-saraf sing remek dadi sempurna utuh meneh. Awak sing lara kabeh waras dosane Gusti Allah. Diwaca ping kula mau minimal 11 kali luwe akeh luwe utama. Sapa sing gelem maca dikir jangkep iki den reksa kalon malaikat kapado sing ndongano awakmu dina iki kanthi tekanan pati. Ayo maca dikir jangkep ne. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Wala hawla wala quwata illa billahil alazim. Dadi dikir jangkep iki maca selawat nabi. Selawat nabi ne telu wae. Nomor siji sallallahu alaihi Muhammad. Ayo maca sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam
yen malam Jumat dina Jumat wacane sing akeh ra usah ditung supaya apa kita diparingi syafaat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diparingi pangapura Gusti dan paling rahmat Gusti dan paling panjang umur rezekine sak pirang-pi lan keluargane adem ayem tentrem tur ngibadahe kenceng paham nggih sallallahu alaihi wasallam Muhammad macane dinikmati aja kesusu-susu lanjut Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad minimal diwaca ping 11 luwih akeh luwih utama Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad diwaca minimal ping 11 luwih akeh luwih utama Bada iku pasrahke uripmu, bojomu, anak turunmu, bali griyamu, tempat perniagaanmu, sato kewanmu, sawah ladangmu, perjalananmu. Perkara donya sak akhiratmu pasrahke marang Gusti Allah. Niatono sak kersamu. Kanthi ucapan Kasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wa la qawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Ayo baca bareng-bareng. Kasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wa la qawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Diwaca minimal ping 11 luwih akeh luwih utama. Lanjut. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin minimal dibaca pensu kelas surakel itu bakde itu maca istighfar diniati taubatan nasuka tobat sing temen-temen to kaya apa dosane awake dhewe sing akeh jumlahe walaupun dosane kaya dening bumi samudra utawa pirang-pirang gunung sing sakmene kae sing bumi pertiwi gunung Himalaya ku gedhe Mameru yo gedhe tambah gunung-gunung liyane maknane dosane aja walaupun gedhine iku kaya dini pirang-pirang gunung tetep den pangapura Gusti Allah niate apa taubatan lah pokok ade nggih dosa masalah al insanu mahal khotoi wa nisan namun sapa panggonane salah luput sahingga duweni dosa dosane iku iso dosa gedhe dosa cilik iso disengaja utawi mboten dosa dumateng Gusti Allah lan dosa dumateng Bani Adam. Kula menika awak dhewe iku hukume kudu njaluk pangapura marang Gusti Allah iku perintahe Gusti Allah. Apa sing diwaca? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ayo diwaca. Astagfirullahaladzim. Yang bertambah ya astagfirullah lagi min Allah Al-Mu'nur Rahim astagfirullah lagi Bas'aluhu taubah astagfirullah lagi Maladhi la ilah ilah wal khayyum qayyum ba'atuhu ilaihi astagfirullah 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 tak merapapa astagfirullah lagi ya merapapa bertambah istighfar yang dewa-dewa lukai u pengkira pengkitung buruh utawa pencatus yang nanti bendino istighfar dari pangapura marah Gusti Allah wilangane enek sing muni pitung puluh enek pencatus abdul istighfar pencatus
lanjut ge. Kado maca istighfar diniati tatana suka. Katutup maca sayyidul istighfar. Wacaken ngene Mbah Boga tulisan sayyidul istighfar enten tuh muncul donga sayyidul istighfar. Wacan sing tenanan wis apal ndang diamalke saben dina supaya dosa-dosane awake dhewe iku mau lho. Cek di pangapura marang Gusti Allah. Apa dumane? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbil ilahilan. Qalatani wa ana abduka wa ana alatika wa tika matatu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Laka binikmatika alaiya dhafiru laka bidambi fadili bainahu laiya dhafiru dhuba ila anta. Yang gua tambahi nyuwun ke pangapura Rama Bhumi dungane tandana lima iki ya Allahumma ghafirli dhunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dibaca Allahumma jaluk ke pangapura marang Gusti Allah. Insyaallah dosa boe di pangapura. Lanjut ke badhe maca sayyidul istighfar. Awakmu ruwaten ya rupiah. Niate terserah panjenengan. Sak ringan-ringane niat-niat kaya kula, mbok kembangno dhewe ning omah ya. Niat ingsun rupiah sak ruwate. Badan jasmani rohani ingsun garwa ingsun anak krun ingsun ingkang sampun tukul lan ingkang gering tukul ugi bali griyan ingsun tempat usane ingsun sawaladan ingsun satokowan ingsun lan duwe kendaraan yo kendaraan ingsun sak perjalanan ingsun saking sekabe karma sengkala sukerta bebaya leloro fitnah santet teluk tenung sihir fitnah satu nggih ugi kejahatan makhluk langit makhluk bumi nyuwun den angkat Gusti Allah kanthi ucapan gue maca Al-Fatihah Al-Ikhlas Al-Talaq antas ayat kursi Al-Fil utawa Alam Taro terakhir wacana Al-Kausar ping siji ngantek ping sepuluh. Mbok nyati liyane ya ora apa-apa nyating sun balekne santet telu telu siis dendam pelet fitnah satu dalem padha balik dewi-dewi balik kersane Gusti Allah. Ibune mati dimite mati sing anton ya padha mati mati kabeh den laknat Gusti Allah. Ku maca kemang Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Talaq, Anas, ayat kursi, Alam Taro, Karo, Al-Talaq. Utawa duh Gusti utang kula kangkang, mboten saged nyaluk. Usaha kula bla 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 bla. Panjenengan paling rezeki saking usaha kula. Kabeh saged nyaluk utang, saged celeng-celeng, ngurupi anak bojo, nyekolahke anak kula. Kanggo ucapan, maca kemau meneng. Kangge niati tergantung panjenengan. Badhe maca surat pendek. Terus sampeyan engko ndungu. Badhe maca Al-Kausar sampeyan ndungu. Dungune terserah panjenengan. Kangge ilmu kukingko. Kabusan nganggo iwak kali. Badir, saya kena sisi lho Tomro, Nila, Tawes, Kutuk,
wader, badir, bedok. Kau apa menjadi bedok? Betek, betek. Dan lain, itu digoreng, mateng ada ana tampah, lain ana godhong gedhang raja. Nek misalkan ditebus wong loro ya iwak pitik loro ora apa-apa, nila loro ora apa-apa, sitok ora apa-apa. Sak cukupe ya. Angen-angenen dhewe pikiran dhewe nek kanggo sak keluarga iki aku beketi iwak kali pira terserah panjenengan. Sing penting ana sisi. Engko kaya ana gedhang raja sak cengkeh utawa sak nila. Delen tampah. Segone sak cukupe sesuai kare sapa ingkang mampu utawa brokoan kan. Oleh sapi ring rong piring kanu urap-urap utawa sambel utawa jangan. Karo siap ning ngombe sak cukupe oleh kopi, oleh teh, oleh banyu putih, oleh sak liyane. Delen dhuwur meja. Yen wis ketok mening ning meja, kenek dendahar. Ngombene yo kenek kaunjuk muni yo ngene. Niating sun nebus ilmune Mbah Pri Taman Sari. Terus maca patek kaping siji. Kado amin wis sampean mora sego sak iwake. Wis yo dipora. Mbok entek ora apa-apa ora apa-apa. Terus mangan gedhang raja, ngombe banyu, kok ngombe teh, kok ngombe kopi. Gleng-gleng-gleng nek wis lara meteng, nek wis lara manggon ning weteng enteng mekae. Dan aduso keramas, ados geden, ados jinabat, kanggo nyuceni badan jasmane rohani panjenengan sedaya. Nyate piye mawai tunggu selalu robohil kadasil abdaril parto lillahi ta'ala. Yen ora apal nyate sun mandi geden, nyuceni badan jasmane rohani. Kami ya nyuceni reget-reget apa wae termasuk telu tenun sihir santet gendam pelet iki satu kali. Resik kersane Gusti Allah glur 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 nek badhe adus gedhen wudu kanthi kanan sampuna wudune badhe wudu macak sing ganteng nek sing wedok macak sing ayu madhep Gusti Allah. Sholat, sholat itu telung perkara, sholat tobat, wajat, istiqoroh. Di wang-wang ini awak itu sunah Nabi. Mukenana dipas nih, sajadah dipas nih, sing tenanan, jangan tek miring alam, miring tanah. Madep kiblat, tawajuh, madep, Gusti Allah, zat yang maha besar. Sholat tobat, niate, usoli, sunatat, tobati, rokateni, lillahi ta'ala, Allah wabar. Lekat pertama, kedua yang dibaca sama Pateka satu kali, Alekla 10 kali. Yang gak pating 10, wajon ping telu. Memeluru selat kajat, usuri sunatal kajati, roh hati-hati, lillahi ta'ala Allah. Sing diwajon podo, rapopo, ora podo, rapopo. Bagi moco Pateka, misalkan moco ayat kursi siji, Alekla ping telu, lekat di seluruh podo. Nek nah, kursi ora apa, maca surat pendek liyane. Sing penting niate salat hajat. Nomor 3. Salat istiqoroh, usoli sunatal istiqorati rakaatene lillahi ta'ala Allahu akbar. Umume sing diwaca Pateka ping 1 Al-Takbirun ping 10. Rakaat pertama, rakaat kedua Pateka ping 1 Al-Ikhlas ping 10. Lah kok kedua kan kok ping 10 misalkan kuatmu ping 1 ya waca ping 1 wae. Kang nggih, Pateka 1 Al-Kabrun ping 1. Al-Kabrun kok angel bunde-bunde maca Al-Ikhlas ora apa. Bang nggih, tekan kedua ya ngono Pateka 1 wacane Al-Ikhlas ora apa. Sing penting niate usoli sunatal istiqoroti rokateni lillahi ta'ala. Kapan iki nglakoni nek iso bar dhuwur utawa bar isya. Kan ya? Salat mari sampean maca ilmu kuwi maconen. Aku anake Mbah Pri Taman Sari, gedhe padha sapa Nabi Adam alaihi salam sak teruse.
aja moco bla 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 enggak tutup saburke banyu loro uya telu sisone gedang rojo burke ku nek banyu kena diombe to kena diadus kena dinepel omah. Nek siapne banyu sing rada akeh. Nek iso banyu masjid sak masjid utawa ngantek pitung masjid. Uyah gasak sing akeh, gedang raja kemu sak cukupe. Uyah grosok kanggo nabungke ning kiwa tengen ngarep buku omah utawa tempat usahamu. Ben padang resik saka sakehing reget apa wae. Yen enek santete, pelete, jendame, fitnalan, perkara liyane mambut kabeh. Ajur mumu, balik kabeh. Lanjut. Yen mbok sebulke marang gedang raja, panganan kanggo padere awak nek dalu yo ngono mung sebagian yo mungkin. Entuk ge masak niate kanggo padere awak. Tak unggah ke ono ingasane Gusti Allah supados den reksa dinten menika ngantos dinten akhirat den paring rahmat ingkang boten pedhot den paringi syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam den paringi syafaat barokah sakehing rasul nabi wali malaikat sangalan ya Allah kula pasrahaken anak-anak lo cuma tengah-tengah pandangan tokoh nite kantos mulia dunia teror selamat dunia lana teror panjenengan paringi seger warasan umur ingkang hati ingkang padang ibadah ingkang jejak ya Allah ugi dengan kabulaken kajat ipun kajat ingkang riyin-riyin kajat ingkang sak menika kang kacat ingkang tering kalampahan ugi kacat ing bojone anak turune ingkang sampun dukulan ingkang tering dukung dadosaken anak turune anak ingkang soleh-soleka ngabekti dumateng wong tuwa loro ngabekti dumateng masyarakat nusa bangsa lan agama ya Allah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Watub alaina inaka tatawakkur rohi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyum wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin iki kagem sinten kemawon sing ngamalaken amalan kula tulung diamalaken sak teruse setiap saat hidup kita harus diniati hidup bersama Gusti Allah Subhanahu wa taala baik di kala berdiri duduk dan berbaring di rumah dan di mana saja aja nganti pegot-pegot utawi putus utawa pedhot anggenipun wiritan shalawatan istighfar maca Quran bedonga tangi melek gretak wiritan shalawatan astagfirullahaladzim subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah alim maca shalawat nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sak teruse sak cukupe awakmu tergantung waktu ini. Nek isuk jam itu nyambut gawe, lungane ya wiritane, selawatane, istighfare maca Quran ning ati kenek ning lisan ya. Baik di kala berdiri, duduk dan berbaring dan di mana saja berada. Nek ning jeding to ning kakus diwaca ning ati mawon. Bang nggih. Nek badhe salat wajib
wiritan sesuai kali imam ini masjid nek bade imam rampung dungo sampai wiritan koyo pulau niku wau. Macane ning ndi ora kudu ning masjid, ora kudu ning omah, ora kudu ning musala, ning endi-endi panggonan. Fakulullah kasira lakum tufrihu dikira sira nyebut asmaning Allah sing akeh. Ben bejo untu muridmu ning donya lan akhirat. Aladina yadkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa la junuti mayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Rabbana ma khalaqta dabati la subhanaka faqina dzikirmu rumane ya pisan kasenengan dilaksanakan dadi kala berdiri duduk maupun berbaring di mana saja boleh dilisan di hati dipikir di rohmu diobah-osing awakmu nyata apa ibadah kabekti marang Gusti Allah yang jamaning jaman ditakoni karo Gusti Allah utawa ditakoni karo malaikat kasarane kowe duwe sikil ki apa tangan ki apa dudu kubul ki apa lisan ki apa pikir ki apa jawaban damel zikrullah damel istighfar damel sholawatan damel dedungo damel maca Quran ngabekti marang Gusti Allah nggih damel nyambut damel lurus sandang pangan nyukupi kebutuhane kalu warga mugi-mugi kemawon umum kula manfaat dumateng panjenengan pantangane ga oleh mateni kewan loro kuku dan belalang iku wasate mbah ngeten kuku belalang oleh dipateni kejaba keide kecites dengan tidak disengaja dan jaluk pangapura Gusti halo pemirsa, demikian sekali ini Mbak Pri memberikan ilmu kepada anak-anaknya. Mudah-mudahan ilmu saya dan guna dan baik. Amin ya rabbal alamin. Di panjang jas. Wes jas. Wes iki sing pengen di anak ndi mau? Promen. Terus. Rekaman nang.